Assalamualaikum, ketemu mani di channel Masa Pusu Jowo Dinar Channel. Saiki aku arep gawe roti kismis. Roti iki tak gawe tanpa mixer ya. Diulen mau sekitar 5 menit, hasilnya rotine empuk lan menul-menul ya guys. Lek dijual ketok serate dawa lan tetep empuk masya wis telung dino. Metode sing tak gawe iki hemat tenaga ya guys, tapi hasil adonane kalis elastis maksimal. Penasaran kan piye cara gawe nih? Yuk disimak video ini sampai rampung. Bahan lan cara gawe nih. Sing sepisan 30 sendok glepung terigu. Takaran sendoke kaya ngene, 3 sendok gula alus. 17 sendok susu. 2 ublek rata. Sak cimpit uyah. Sak sendok margarin. Diulen sedilu nganggo tangan resi pokok nyampur. Yen adonan wis nyatu banjur dibentuk bunder. Ditutup plastik utawa serbet lan dijerne 6 nganti 8 jam. Sawise 8 jam banjur dibuka. Kayak ngene iki adonane malih molor. Lek dijembreng ora gampang suwek. Banjur sak sendok teh ragi instan. Dicampur sak sendok banyu anget. Lan diuduk rata nganti kental koyok pasta. Mari ngono dicampur nih di adonan. Diulet-ulet lan diublek nganggo tangan, nganti ragine nyampur kabeh. Yen wis nyampur kabeh ragine banjur dibentuk bundar. Aja lali dhuwure diblonyohi karo banyu ben ora garing. Terus ditutup meneh karo plastik utawa serbet lan dijerne 15 nganti 30 menit. Kayak ngene iki adonan yen wis 30 menit malih ngembang tikel pindho. Banjur dikempesne ben hawane metu. Lan adonane malih dadi kalis elastis.
Sakteruse nyiapne telenan lan dipiuri klepung teliku. Adonane ditele ndek kene. Mergo aku gawe roti kismis, dadi iki diwehi sak cukupe kismis. Diulet-ulet lan diremes-remes ben kismise nyampur neng adonanen. Mari ngono tak bagi dadi 10 adonan. Utawa sak sire pengen luwih kecili utawa luwih gedhe. Sak teruse dibunderi nganti mulus. Lan ditelen ndek loyang sing wis diolesi margarin. Kaya ngene iki adonan sing wis dibunteri kabeh. Banjur ditutup serbet lan dijarne 15 menit. Sakwise 15 menit adonan koyok ngene. Banjur diolesi karo susu cair. Mari ngono di oven 15 nganti 20 menit disesuaikne karo ovene dhewe-dhewe. Koyok ngene iki roti sing tes mateng toko oven. Mumpung sik panas diolesi karo margarin. Roti kismise wis dadi. Yen sekirane video iki bermanfaat, aja lali dipun tulak subscribe, like, lan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.